Oke guys, bakaran hotel teman-teman. Iki bisa ditiru guys. Nek kan hujan ke omah, budal iki kan makan. Super. Ini cek perawan deh. Perawan. Lho kendak rada slodo. Apa? Iki lho. HP-ne sih Hari ini kita bakalan ora percaya. anu guys, mencoba kuliner baru yang ada di Hotel Ara. Iya ora. Nanti biyen kan kene mangan jero wis tau lah ya. Mak Ibri wis tau. Iki menu baru guys. Ayo kok malah gremeng dhewe tak pacul iku. Oke. Ini ada menu baru dan di depan kita juga baru tahu, kita coba. Sampai. Ini bisa makanan sehat kan? Permisi ya. Silakan. Oh, ini angkringan ya. Ini memang dari hotelnya sendiri apa orang lain? Dari hotelnya sendiri membuka. Oh, dari hotel sendiri. Iya. Nek dulu zamanku STM itu di sana. Betul. Sekarang sudah ambilkan di sini Mas. Biar vibe-nya Beda. Iya. Jadi anu Mbak nek kono neh ae. Yo Raja. Iya lah. Malah asri nek kono sih yo. Ayo. Kok nama maneh? Ini apa aja? ada tahu, ada sosis. Ini berarti hotelnya produksi sendiri. Iya, produksi dari sini sendiri. Loh, ini makanan hotel sendiri berarti? Iya. Loh, guys. Ini harganya murah. Tahu Ini sehat. berapaan tahunnya nih? 1.500. 100. Iya. Yo kacek 100 gak apa guys karo angkringan biasa wong pancen yo ning hotel yo ora. Bener-bener pilih apa? Mana? Bro. All varian dulu ya. Iya, Pak. Ada nasi campur, nasi ikan, nasi sambal teri, indomie telur, sate tahu. Jadi nek digawe kono kabeh malah penak gak wedi kudanan. Jadi nek udan gimana? Hujan libur. Nek hujan pindah itu di depan drop zone, depan lobby. Oh, depan lobby sana. Iya. Ini, Mbak. Nasi. Ini nasi teri. Ini apa? Mas kari. Ini nasi campur. Asin, ikan asin. Belum ya? Nasi Nasi ikan asin. ikan asin aku boleh. Ikan asin buat teri wis. Ini pedes apa? Ini nasi apa? Sedang. Anu lagi. Aja Mbak, aja lagi. Sedang Mbak. Sedang Mbak. Sedang aja. Ini ikan asin kabeh. Ini teri. Teri. Ini apa? Ikan Teri asin. asin kok. Iya. Ini teri gak asin. Kok apa sih? Ya wes kuwi. Kok apa, Cak? Iya Mas. Waduh. Ikan asin, teri. Ini guys. Aku jadi ngajar Roimin guys, ternyata anaknya lagi rewel, nangis anaknya. Jadi gini aku hotel bisa, iya nang hotel bisa nih. Ngedok sih. Tapi pancen nek ning Dedi endingku, zamanku STM kayak guys ya. Ning kono tau aja. Kamu mesti tau rone aja. Boleh aku, Ben. Ya aku nobar, apa kan dia nek nobarin apa to ya. Wes teh. Aku boleh agak banyak putih. Banyak putih. Sini Berapa? Aku harus putih. Aku ada. Oh, aku enak sampai itu. Berapa? 2 aja. Dua. Oke. Belum pit kapit ya. Bakaran pit. Yes. Aku apa, Mbak? Ini. Kowe ora mau di Pantai Kapital? wis nguduhno kowe aku nok. Apa? Anyar nih iki. Loh. Wah, belum tahu. Hogang. Hop, iki neh. Sesuk delok kontennya. Ya, barangnya ra dhewe. Ini jagang kae. Wis tak ji meneng ae kowe. Kok iso karo apa-apa kok. Sip cerit. Sote kerajak. Oke guys, bakaran hotel teman-teman ya. Ini setelah beberapa lama ini dia vakum. Mas, minta piring lagi boleh? Boleh. Oke. Setelah beberapa tahun vakum aja mungkin ada ketaku STM biyen ya. Boleh sampun. Loh, Cak. Suwi ki vakum ki ya Cak ya. SMP. Jaki SMP. Apa aneh jenenge guys, tapi mbok kenapa dhek tutup ngono lho ya ora. Itu yang jadi pertanyaan kita.
Rujak, sotene rujak. Oh iya ora. Roh aku kene iki tau lho, kene mbek kampling lho. Yo. Yo le. Sering petukan terus ya. Nah, yo. Loh, kene. Jak nasinya ya teman-teman. Ini panganan hotel, Bro. Panganan hotel nek kacang 500 sampai paidu. Yo berarti nek kualitasnya. Kualitas sehat. Higienis, toko Kan rewani orang wani menclok. Nah, gila iki mau ning kono. Ndak ada reblas. Lah yo. Yo, Bro. Gak ada larernya karena memang ya Seng. dia sudah tahu cara-caranya menanggulangi bagi anak. Ngene yo. Itu sehat mau so. Sehat. Itu gula sehat, Bang. Nah, sehat itu enak biasanya. Nah, sehat kayak enak. Rodok kemro sithik kok kapital. Iku lu korban iku buat. Joni. Sedangan. Oh, Ojo kok ngono lho. Ojo ngono ora tukokno pe 2000. Lho, ben bareng Kok malah tukokno. Lho, lha apa saiki mubeng sosis kuwi pe? Lah Dorong mubeng. Kok kowe buka Kan aku yoting. Ajik lo meneng aja pengen. iya sih. Sesuk tak kirim deh. mukbang bareng pe. Ya wes oke. Oke guys. Nasinya teman-teman. Wah lagi loh. Oke nasi teri dengan nasi apa deh mau? Ikan asin. Kita coba ya. Loh, aku seneng tahu nih loh guys. Tahu nih kita kok Menarik, bayarnya yo. ya. Menarik. Bismillahirrahmanirrahim. Tampungan. Sudah bisa dirasi. Nah, orang pedes. Jadi anak pedes. Tapi kan ini sudah ada ini guys. Sudah ada apa namanya cabai. Sambelnya. Sambel. Bismillah. Sambal. Higienis yo. Iku apa jenenge? Iki apa jenenge? Cuki. Apa? Cuki. Gak lho. Iya. Anu, kayak tempuran. Cuki. Kok? Sekolah. Cik, kasih Cik. Koseng. Iki bisa ditiru guys. Gue hotel-hotel lihat ini cepu kuwi hotel terima 10 itu lebih ya bra dari yang besar sangat besar bintang 5 bintang piro ae terus lokalan cilik-cilik Nek bintang 5 Ada. gak mungkin buka angkringan. ya Malah gen harga dirine yo, digo jak-jakan mau. Yo ora. yo bos sih Lah kok Kan memanfaatkan space. kabeh iki anu mau nek berprofit mbok bintang piro ae ketoke bakalan dilakoni tapi dengan cara yang lebih elegan. Nah, bila koyo kuwi. Mega bintang kae, sewangar yo kene. Sangar yo renang biyen kae. Orang renang kono kok digo jak-jakan ukurane sangar lho. Satam ra dikei. Iya ya, bismillah. Gosong ini senengane jaki, guys. Enggak. Udah mas garang seneng. Iya, Sak. Gak blenyek no. Seneng. Kurang pedes ya. Mungkin ini nganggo sambel sih, Mbak, ini saus sih ya. Saus. Pedes saus itu ya. Tapi saka oseng iki pedes ndak Rusan? Saka oseng iki. Wih, ngawur. Palau sih. Opo iki lho mbok ceplusi pedes. Muga-muga yo nganu, guys, ben iso Awet. tambah besar. Besar malah. Aku senengku asine nek pinggir dalan ini aku gak pati seneng, guys. Mungkin iki yo dienggo dek ngedono dhisik mungkin ya, gambar ketok dhisik ngedono dhisik, cari pelanggan dulu. Ya promosi dulu. Nanti nek wes pindah ning kono. Soalnya aku pengen nostalgia kok zaman biyen, Bro. Ning kono Yakin? layar tansepe apa nek arane ini? Layar yo Nobar dhisik. nobar gitu. Tancap. Oke nek buku ngomong anak beri kan penak mau sebenarnya kene kowe. Anak bocah metu nek kene. Yo. Jam 10 bengi jak metu mau nang. Lu hang duduk. Paling duduk tuh. Loh, sosisnya mau lagi mau gue sosis lo mau? Loh, iya. Iya sesuk tak timbang sampe napit. Besok jadi napit sampe. Bismillahirrahmanirrahim. Wes bare kata cekak le. Iya. Iki kan aku biyen kita mau nang. Kene. Terok kene. Mari kan esuk Orang ngono. Aku seneng bojoku saiki. Kenapa?
Karena aku selononan, berarti selononan. Ngomong anakku, mulai pemangkat tak ganti ki. Lah ngapa ganti? Larakane rusak alsan ojo ku nak ganti aku pegang mbah-mbah. Ya asline seneni goro kowe umbah-umbah gonta ganti ae ora perkara kowe pengen iren-iren pembuyak ketoke iku raja. Nah, aku soalnya mergo panas, guys. Mau kan cuma sehari. Nek kita hujan ke omah, budal iki makan kok ejak. Yo, wis adem. Ora itu. Yen awet Dia dhewe masuk ngene. Biar kena apa ya kok sampai tutup ya? Ada mungkin rame terus kita ya. rame karena anu sih fokus ning jerone paling sih. Dek biyen iki gini hotel apa dhewe? Hotel yo nang. Masa hotel yo nang sih? Kan tunggu mendem. Ora tahu. Nggak mendeng loh. Mengko ini satpam 24 jam kok yo perajat. Dek biyen iki. Nek kesibune bareng kono ya. Kesebon apa? Enak lah. Tapi cuma yo ki mau. Wis muga-muga guys iki tak dongakno. Aku pengen nicepuke nek kuliner-kuliner ini iki lho cah. Ben awake dhewe nek tamu iki ngajak ki ora bingung lho Cik yo. Nah ya nek pilihan pengen angkringan ndi, pengen ndi. Ada apa lagi? Iya, yo awal mau. Biasa ngono kan gak langsung sak. Ya, Kapital langsung kok. Kapital. Langsung. Iki dia modif guys, sesuk isuk wis caca takon makan besok jam 5:30 ya. Kapital pakai dasar. Bisa bergoleki modife anyar neh. Kowe aku ora bakal ngedoi kowe. Kowe ora ono kagum. Masa iya? Jadi duit iki mbuh disimpen dinggo apa jenenge mo? Modalnya kulane ora. Nek duit jebret modif, nek jebret modif. Motor wis apik, dagangan renek. Enggak, dagangane coy. Hah? Kung perlu kolak yo. Ijek kowe nek kowe lah Cik, utang Dumar cek lah yo pramu. Yo. Kok iso? Wis tak kirim ya ning ndi kowe sesuk. Dadi adono, Ya. dadi tak susul. Aku neng Bluro. Nah, wes, tak susul. sudah. Misal Iya. karo delok motor Jaki. Yo tak Sherlock besok. Ya pramu. Heeh. Alah Sherlock fake Sherlock kok lele dapuram. Goblok apa piye aku Aku iki mbok kira bodoh ngono. Tak orangnya tak joi goblok ya. Iya. Dia ngomong kok le, nek pengen video kan calem fake Sherlock lho. Aku iso carane. Deh. Kok tenatar baca? Enak. Enak. Cocok. Betul sih kan ya. Bersih. Mau nek resik iki mangani piye lho. Memang Wong dek iya. Nah. Dek iya wong telap-telap. Apa? Daprame kok ora usah kok ngono kowe le. Dadi wong aja jajat kowe iki. tak ratani guys tak jebul siji. Iki bro. Dadi wong Bawet guys akhirnya. Yo. nostalgia iki mau lho. Iki paling karo ngeduli tamu ya. Yo. Iki anu. Hotel. Iya, entek loji. Pangane lho ya. Sego entek ya wis tapi dipangan. Iki mungkin anu guys, tinggo apa nek arane? Kan bereng. Hotel loh. Iya tamu-tamu bereng. Ini Pertamina Sumber kan akan ngene. Oh iya. Terus driver sing ngenten-ngenteni niku kuwi mungkin yo ora. Driver juga kena tinggo ngene-ngene iki lho guys. Wis apa ngerti hotel Mas Suro gawe kok ngene iki sing ibaratnya lebih luwagi kan gas ya Pak. Siapa tahu. Wes, ini mana? Oke guys ya. Ono saya konten awal dapat dari teman-teman. Dari Jumat sepurannya cuma 3 konten karena memang yo setengah hari. Ya mau awal dhewe yo wis turu ono. Wah, sebar rene wis teko kono. Wah, tali pagi iki. Wis lah. Besok apa tuh? Wah, tetep kene Suryo iki. Aji. Jam piro? Jam 4. Biasanya setengah hari loh itu. Basa ora saiki. Biyen mas aku tuh yo rame yo. Alasan. Saiki nganu. Malah kegiatannya akeh iki. Kowe diacem apa tidak mupeng mau. Ora. Alah. Mukbang ngene iki aku tetep yo wis kenek kok. Gak boleh mukbang ngono kuwi. Kenapa? Teko-teko mangan. Nek apa kok kene? Yo ora kenek, maksudnya kan aku selosus. Iya, maksudnya mupeng ku lho. Mupeng ku Nek lho. kowe ben buyak pemirsane Aku gak wis apa-apa. buyak. Sing iki lho. Misal Bareng-bareng ora apa-apa. aku pengen kayak gue Tapi kok. saya tak kirim kowe. Bisa apa-apa. Kontrak ya. Yo kok tak Lah kok patung lho gak aku. kok tak jeno terus tak aku
Anek watok-watok dong iki lho. Aku terus tuku borong dhewe. Wis guys ya. Tak mukbang. Lah sakit perut. Wis guys, ngono sih konten terima kasih nonton. Kita semua pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.